Biar tidak terjadi dua kali. Arek-arek ini kan kadang-kadang ya aku gak paham ya. Ya yo ya yo, giliran nang jero ora oleh duit jatah mangan, purek, gak libur kayak sampean ngene iki. Dulene omahku lho gak tau libur lho. Sing salah sapa sih sakjane? Wong aturane Hongkong itu 7 hari, 1 hari libur, 6 hari kerja. Kok ngowah-ngowahi tatanan? Krono mau mikir duit 150 Hongkong dolar, 200, 250 mengorbankan kesehatan mental. Ketemu sama teman-teman, kita keluar dari rumah majikan, dari rutinitas, itu sebenarnya refresh. Refresh otak. Bukan Ini loh Mas, maaf tak potong setelat. Aku kalau libur pulang juga kerjanya tetap kerja nyampe malam. Jadi aku kadang ya udah lembur aja deh. Soalnya libur juga pulang itu kerjaan banyak banget numpuk, kadang lagi party di rumah. Jadi nyampe malam, nyampe pokoknya mau libur gak libur kerja tetap. Jadi kadang aku mikirnya ya udahlah lembur aja sekalian mah dapat duit gitu, kadang kayak gitu. Lah kalau masalah lembur sampean libur sampean tinggal sampean kerjain hari Senin. Arek-arek kan kayak gitu. Lah oh, nanti dikerjain hari Senin yuk kita juga yang ngerjain, yang mending tak kerjain hari ini. Nah, tapi dikerjain hari ini karo ngedumel. Terus aku kon kudu piye, Mbak? Iya, Arek-arek itu ngedumel pancen. lah, arek-arek itu kak nggak ngerti aturan. Aku itu kalau tanya harusnya yang lebih ngerti Hongkong kalian sama saya itu kan ya kalian toh. Boleh nggak saya ngomong kayak gitu? Boleh, boleh, boleh. Ya, tapi goro-goro wedi kelangan 10 juta. Ayo wis lah sunah. Tapi panggah ngedumel. Bagian ngedumele karo aku. Yo gak apa-apa tak kontenin. Sampai ngomong gak gelem dikonteni Gak tak lo enakan Mas. sa sampai gak gelem tak konteni tak lok-lokno pisan. Wis sing Iya, butuh. karena sifat gak enaknya itu. Jadi yang ngerjain sambil ngedumel. Loh, Hongkong kok sampean toto gak enak. Ya mau sampai kapanpun kita yang akan ditekan. Gitu loh, Mbak. Jadi Bener. Hongkong ini nggak bisa kalau nggak kita ngomong. Makanya interview besok Dada singsang muisi, sadurunge aku ndek pengalaman ngundang wong-wong sampai jam 3 mangan. Kira-kira awakmu nanti kayak gitu nggak? Kerjaku mulai jam piro, buyar jam piro. Terus aku mbok kayak jatah mangan nggak? Aku mek libur aku pingin libur, aku pingin nggak enek kerja. Nek misalnya aku kate nggarap apa-apa ya iku sekedarnya karena itu kan hari liburku. Itu sampaikan di depan. Wong sampean Iya. arek-arek kan kandhani gak yakin dan gak percaya bahwa dirinya itu punya nilai. Iku aku sampai bingung. Piye carane? Piye carane aku ngekei motivasi arek-arek nek arek-arek gak gelem ndelok kontenku. Ndelok kontenku yo gak kabeh. Ya kan? Ya Konten kadang nonton yang penting gitu loh Mas. lah. Yang dibutuhkan. Jadi ya itu orang. Padahal sebenarnya dibalik sesuatu yang saya buat itu ada makna dan ada nilai. Ya, ada nilai yang bisa dipetik, yang bisa diambil ketika teman-teman mau berpikir. Nah, masalahnya belum nggak mikir. Nah, itu persoalan nih. Mau nggak belum mikir itu persoalan loh, Mbak. Iya nggak? Ya, wis intinya ya, sampean itu luar biasa. Dan jangan biarkan keluar biasaan itu menjadi mainannya majikan atau justru membuat sampean menjadi seseorang yang tidak berdaya. Dulino rene ya, ketemu aku. Ya, nek ngrungokno tok ya jek ngene iki jek bangga bingung. Nek ketemu menungsane, lho. Apa meneh ngeluh karo aku pas ketemu. Tak gas. Sekalian kan. Aku bismillah mau beraniin diri ngomong sama majikan, aku nggak mau renew. Wis, intine Tenang aku sampean Mas, iki men soalnya aku Intinya Aku menang, wani menang. iki wis tenang aku wis wani aku. Menang menang sampean ini. Sampean posisi menang. Sampean nggak posisi kalah. Posisi kalah itu jek sebulan 2 bulan sampai 6 bulan itu posisi kalah. 8 bulan posisi kalah. 1 tahun posisi menang. Tapi nek arek pinter, 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan ya iso menang. Nek pinter loh ya. Masalahnya kadang-kadang pinter apa enggak liya-liyane untuk membaca situasi dan kondisi di tempat majikan itu enggak semuanya. Ya aku enggak nyalahno dan enggak wajib dan enggak ngongkon mereka pinter, sesuai kapasitas saja. Tapi kalau mereka pinter bisa menang. Wis, kira-kira ada lagi sing sampean galau kan? Ya wis rada mending, wis rada rada wani iki. Wis Mm-mm. rada wani aku ngomong. Gak Bismillah wani. sesuk aku ngarep ngomong karo Mm-mm. karo bosku sing sejujur-jujure. Siap, Jadi ya terima kasih ya Mas ya wis ngene. siap. Semangat ya. Nanti kalau kalau libur aku pengen main sih ke tempat Mbak Yuli. Ya, wis kumpul karo Boleh orang-orang. ta? Boleh Boleh. ta? Ya boleh kok. Kita nyewa rumah sing rodok lebar kan buat berbagi cerita istimewa dan mangan bareng-bareng kan enak. Ya sekalian pengen nyari-nyari majikan lah, Ya pengen ya pengen boleh. cepet-cepet sih. Monggo, mana yang menurut Bisa sampean bisa enak. bisa milih kan ya Mas ya, bisa milih kan ya. Lho wong finish yo milian. Kadang-kadang nek bojoku wong finish aras-arasen merasakan proses, soalnya kadang arek arek apa jenenge finish iku milian. Mlayu rono mlayu Ya rene. milihnya nggak dulu aku. Loh, enggak, aku kan ngomong terus terang toh, Mbak. Wong wong Mm-mm. finish iku kadang-kadang kemenyek. Ya nek muga-muga sampean gak kemenyek, yo sampean Enggak, ndelok wong enggak kemenya Mas. enggak, maksud aku kan kayak gini nih. Ndelok wong duduk anake takon yo disauri, yo duwe masalah yo dijawab, nggak iso ngekei solusi, apa meneh nek dadi agentku. Nah, tapi kan semuanya nggak berpikir seperti itu. Semuanya berpikir lah jenenge agent yo golek cuan. Secara wis mari cuane Enggak. ya gak direken. Nah, mindset itu yang masih ada dalam benak dan pikiran teman-teman kan gitu. Iya, kalau nggak direspon emang pikirannya kadang begitu Mas. Iya, ya kan. Nah, nek aku Iya. ya alhamdulillah dalam hidup ini aku iki ngatok karo Gusti Allah, tapi piye carane yo membantu sebisanya, membantu makhluke Gusti Allah. Lah menungso kan ya makhluke Gusti Allah tuh. Bismillah ya, iya Mas. Makasih ya Mas ya wis rada anu aku. Wis Matur suwun. Maaf ya nyeluk waktunya udah gak ganggu. apa-apa. Wis pokoknya semangat Terima aja. kasih. Nanti insya Allah kalau udah libur mau main. Mm-mm. Sampun ya Mas. Nggih. Terima kasih. Sehat selalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Sehat selalu juga. Semoga makin sukses YouTube-nya. Siap. Wis. Oke, Bye-bye. bye-bye. Ya, jam 1 malam, jam 12 malam. Ya, moga-moga kalian semuanya diberikan kekuatan dalam menghadapi semuanya dan tetap punya semangat. Keep stay tune YouTube channel and see you next video. Bye bye.